Assalamualaikum. Sugeng kepanggih malih ger anak-anakku kelas kawan wonten ing mata pelajaran kebudayaan Jawa. Nggih, tentunya nggih kali Pak Yadi. Nah, mata pelajaran kebudayaan Jawa menika materinipun sak menika bab basa Jawa utawi basa Jawi. Amargi basa menika jembar nggih, luas, jangkauanipun luas utawi kathah ingkang dipun pelajari. Nah, wonten ing kalodhangan menika ingkang dipun badhe rembak bab tembung. Nah, tembung utawi kata. Janipun kata menika ugi saking basa Jawa nggih, nanging sampun dangu mlebet wonten ing kosakata Indonesia utawi bahasa Indonesia. Nah, tembung bab menika badhe ngrembab tembung sekawan perangan nggih, utawi empat bagian tembung. Setunggal tembung lingga, tembung andan, lingga andan, lajeng tembung imbuan. Menggah pilahipun tembung lingga menika tembung ingkang dereng ewah saking aslinipun utawi dereng pikanto utawi dereng kabubuan imbuan awalan seselan akhiran. Menawi basa Jawanipun awalan menika ater-ater, seselan menika sisipan menika seselan, lajeng akhiran menika panambang. Nah, tembung lingga menika wau sampun kula aturaken tembung ingkang dereng ewah saking aslinipun. Contonipun pangan, lajeng laku, tulis, waca, adus, delok, tonton, obong, sapu, lan sanes-sanesipun. Nggih, tembung lingga tesih wetah dereng pikantuk awalan, akhiran, seselan, nggih. Niku. Lajeng tembung andan. Nah, menawi tembung andan menika tembung ingkang sampun ewah saking aslinipun utawi sampun kabubuan ater-ater utawi awalan, sisipan utawi seselan, lajeng panambang utawi akhiran. Contonipun mangan, nulis, nyapu, nggambar, maca, lan sak piturutipun tesih kathah mangke saged maos kosakata ing handout sarta PPT utawi PowerPoint niku. Lajeng ingkang angka 3 bab tembung lingga andan nggih. Tembung lingga andan menika tembung janipun dede tembung lingga nanging sampun kaanggep tembung lingga. Nggih. Tembung andahan ning sampun kaanggep dados tembung lingga amargi tembung lingga kasebat wau sampun oleh antawisipun panambang, ater-ater sarta seselan lan nuwuhaken teges enggal atau menimbulkan arti baru. Nggih, contonipun panganan, dolanan, kraton, praja lan sanesipun tesih kathah nggih. Dados tembung lingga oleh imbuan ning nuwuhke tembung utawi nuwuhake menimbulkan arti baru. Nah, basa Indonesia pun ngaten. Menika dipun arani tembung lingga andan. Lajeng ingkang pungkasan bab tembung imbuan. Wonten ing basa Jawi tembung imbuan menika kathah sanget nggih. Ha niki kalodhangan iki namung badhe ngrembak bab
kalih kalih tembung imbuhan inggih menika ater-ater hanuswara sarta ater-ater tripurusa. Ater-ater wau sampun kula ateraken nggih, ater-ater menika menawi wonten ing basa Indonesia awalan. Nah, ater-ater hanuswara menika wonten sekawan cacahipun inggih menika an, am, ani, lan ang. Okay. An, am, ang, sarto ang. Nah, tembung linggo utawi kata dasar, okay. Sedaya tembung linggo utawi kata dasar menawi kabubuan utawi pikantuk ater-ater hanuswara menika dados tembung kriya utawi kata kerja, okay. Tegesipun dados tak kata kerja. Umpaminipun tulis menawi kabubuhan ater-ater hanuswara an dados a nulis, biasa dipun serat nulis. Nah menika nggih, okay. Tulis dados nulis, melakukan nggih, nglampahi kegiatan nyerat nulis. Serat, nah serat menika menawi kabubuhan ater-ater hanuswara ang dados anyerat utawi kaserat nyerat. Sami mawon kalian sapu menawi kabubuhan ater-ater hanuswara ang dados a nyapu, kawaos nyapu, woco menawi kabubuhan ater-ater am dados amoco utawi moco. Nah lan sanes-sanesipun mekaten nggih. Lah tembung linggo utawi kata dasar nggih menawi kabubuhan ater-ater hanuswara mriku terkadang wonten proses luluh utawi wonten ing bahasa Indonesia proses nasalisasi. Upaminipun nggih tulis angsal an mriku mboten antulis nggih, nanging nulis tene menika luluh tulis aksara T luluh nggih dados nulis. Waca aksara W ugi luluh utawi nalasasi nggih maca dados maca mekaten. Lajeng contoh malih bab tembung lingga gambar. Nah menawi gambar pikanto utawi kabubuhan ater-ater hanuswara ang boten ngegambar nggih kados wonten ing sinetron nggih biasanipun ngegambar ngegawa nggih. Nah ning gambar gene boten luluh boten proses nasalisasi nggih boten ngegambar ning gambar tulisanipun ng g a m b a r mekaten nggih. Kula wangsuli malih nggih, ater-ater utawi awalan hanuswara menika wonten sekawan cacahipun inggih menika an, am, ang lajeng ang. Sedaya tembung lingga utawi kata dasar menawi kabubuhan ater-ater hanuswara tegesipun sampun kata menika nglampahi padamelan utawi melakukan pekerjaan. Tulis dadi nulis, gambar dadi nggambar, maca waca dadi maca lan sapanunggalanipun. Ingkang angka kalih bab ater-ater tripurusa nggih wonten tiga cacahipun nggih menika di ndak
lan ko. Nggih, kawiwitan ndak lan ko. Ndak menika pinangka gantosipun aku, kula, diriku, nggih. Menika menika ndak. Lajeng ko. Nah, menika kagem tembung salin utawi kata ganti seliramu, kowe, anda, kalian, menika kok. Lan ingkang pungkasan di. Nah, sedaya tembung lingga utawi kata dasar ingkang pikantuk ater-ater tripurusa ndak kok di dados tembung lingga malih. Upaminipun nulis, nggih, nulis tembung nulis menika pikantuk ater-ater hanuswara no utawi an. Ananging menawi kabubuhan ater-ater tripurusa mboten dinulis nanging ditulis. Kok tulis, ndak tulis. Nggih. Layange wis ndak tulis. Napa kursine kok semplok utawa napa kursine kok api? Nggih. Dados ater-ater hanuswara menika menawi bahasa Indonesia ini membentuk kalimat menjadi kalimat aktif. Nggih. Aku nulis. Aku nyapu, aku ngobong sampah. Aku mangan lan sak piturute. Nah, ananging menawi ater-ater tripurusa ndapuk utawi membentuk ukara dados ukara pasif. Ngaten nggih. Sanesipun langkung wiyaripun saged dipun waos wonten ing handout utawi saged maos ing PowerPoint. Pak Yadi sampun kathah mbubaken kosakata utawi kumpulan tembung-tembung Jawa menika saged kagem sinau. Nah, kinten kula atur kula ingkang sepala bab basa Jawa miginipun tembung kula cekapaken semanten rumiyin, mangke menawi dereng paham saged mundut berisa dateng Pak Guru utawi Pak Yadi. Mekaten nggih. Kula tutup kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum.